kelawan wong tuamu pancen wong tuamu lanang kok wadon lanang padha karo aku yo sapa kang kejaran yo ditepungake aku nggo pati banjur kok sebaline yo ditepungake aku nggo pino nggo pati kepiye kok pino yen pancen kowe kepengin goleki kelawan wong tuamu lanang yo sapa kang dadi arane yo wong tua lanang kuwi jenenge Imam Suwangsa. Imam Suwangsa bilang, "Gugupan, kepiye kok kepiye? Lagi sepisan aku ketemu karo kowe. Nang yo gene kowe nyemu marang rasaku." Gugupin apa? Babar pisan aku ora nyemu karo kowe. Nanging kuwi kasunatan. Ngene iki Imam Saraya tumapak ana ing kerajaan Kusur Bumi. Ing Pangangkah. Aku kepengin goleki kelawan abahku yo Imam Suwangsa. Mula kowe aja ngaku gawar lamun kowe anake abah Imam Suwangsa. Imam Suwangsa kuwi wong tuaku. Pati kurang ajar. Dan yo glutan nek gak sawang kalih mangken wong kelapo dodosan. Pun kersane mangan timbangi sedina belas ora mangan. Ora. Tambane gampang. Napa niku? Antem watu protol bae lara. Iku ana pawongan kang aneh-anehi. Jenengmu sapa? Kula Gonggopati Kang Sikui. Kula Gonggomina. Awit Gonggopati kondo lamun kok anake Abah Imam Suwangsa. Lah kowe? Lah, tenanipun anakipun Bapak Imam Suwangsa nggih namung mligi kula. Aku wis meneng sik. Iki ngene ya. Dipun bapakmu dikunjara nang Nusantara. Kunjara. Sapa sing iso keluari yaiku anake. Assalamualaikum. Saking Kusur Bumi. Saka Kusur Bumi. Nggih. Lah niki napa leres yen to kerajaan Nuswantara? Kowe bener. Pas. Kok ora bukan dhewe sapa kowe sakoro? Kula Gonggomina. Gonggomina an sawiji. Kula Gonggopati. Gonggomina. Nggih. Apa sing mbok karepke nganti kowe metu ana ing papan kene? Nuwun sewu. Sampeyan punika sinten? Ya tak tempoke aku Prabuwati. Prabuwati kang sawiji. Aku Prabu Rara, ratu ana ing kerajaan Nuswantara. Pengayoman wonten ing negari Nuswantara. Kowe bener. Iwas mapan keleresan ngantos kula karaya tumapak wonten ing kerajaan Nuswantara. Ing Pangangkah. Kula badhe nak yenaken napa leres tiyang sepuh kula Abah Imam Suwangsa mapan wonten ing kerajaan Nuswantara. Tak iya ngono to? Mengko dhisik. Bener. Kok kowe kandha yen Abah Imam Suwangsa mapan ana ing negara Nuswantara. Tenane apa kowe iki putrane Imam Suwangsa? Nggih leres. Menika leres kula putrane Abah Imam Suwangsa. Gonggomina lan kowe Gonggopati. Pripun? Yen pancen kowe goleki wong tuamu sing jenenge Imam Suwangsa. Pancen
Tenane saiki Imam Swangsa tak kunjara ana ing gone Nuswantara. Panjenengan kunjara. Heeh. Nuwun sewu nggih Prabu Rara Prabuwati. Kula kepengin pinanggih lawan Abah Imam Swangsa. Kowe kepengin ketemu marang wong tuamu Imam Swangsa. Nggih. Gampang. Ing mengkone kowe saklorone bisa ketemu marang Imam Swangsa. Ning ana ijole. Apa kuwi jole? Lintunipun napa? Ijole kowe kudu gelem dadi bojoku lan bojone kandangku Prabuwati. Lho, Prabu kok Rara. kaget? Lan kowe Prabuwati. Aku gelem dadi bojomu. Ning aku uga duweni penjaluk. Apa kok jaluke? Luwari dhisik wong tuaku Imam Swangsa. Kanggo pati. Kepiye? Saged kowe saklorone saguh dadi bojoku. Imam Swangsa bakal tak luwari saking pakujaran. Prabu Rara lan Prabuwati. Lamun to kowe ora percaya karo aku. Janji. Deal. Ini barang. Deal. Nek kaya Kowe dhewe bojone iki kaya mangkono. nan kowe ya luwari Imam Swangsa. Luwari jejes kok akan bro. Imam Swangsa iku anakku sak loro. Lho, Abah Imam Swangsa iki. Abah, aku anakmu, Abah. Kula iki putra panjenengan. Aku ora diarah kowe. Imam Swangsa pancen iki anak. Ora usah tak dongengno ora ana wong blas. Gak ngakoni gendang barang. Diakoni Oh, bae. anake Umi Komsiatun. Kowe, Kula anake Umi Sofiatun. rotune ya. Kowe nganggo wong-wong Wong Arab wong Arab nganggo tun Tun. dadi wis. Kula putra panjenengan lho. Kasitun. Wis ngene ngakoni gendang barang. Pak Rara Prabuwati sepisan Teman kowe kaya. takon dadi bojone nggo minang nggo pati. Heeh. Nanging kowe kudu ngomong nek rasane iki. Ya, gelem